Dipadu belerak lirik sanu ngapa sih? Ngomong sih genah. Amane dinyek karo saudara Prabu Baladewa karo Pandhita Drona. Ayo siki ora usah antar-jantar. Nggo ngapa? Antar-jantar ora usah. Siki awake dhewe bayo. Ora usah antar jauh, ora gaul kaca, ora usah antasena, ora ngomong ket mau. Nyong tulis ngomong nyong bare mirik. Mau. Nata Prabu Kresna kondur anggen datun tumuju wonten ing sanggar pamujan sinegagang Purwing Kandha nggambaraken wonten pundhita menika nggambaraken wonten ing alun-alun negari Dwarawati geger padha sanalika Nalendra Mandura Prabu Baladewa nglandhang kilurat Caruk Bawor sing tumpaku melon
saking jroning praja mapan samadyaning ngaloga moksur tambur menyang suling papandhen den daludag bendera kandha warna-warna pindha jaladri asri kamuryan ya rek dulu timbalan sedut cakap budi dawipun paduka mboten rabu ngestuaken dawa cakep sedut bogo kula aturi paring dawuh napa samangke tansah nggulungaken duit ngiringaken amplop ini nemu segandok ya seneng kowe jejal anggar kaya kepriwe Kang Bawor pancen anggaran drona nang dindi marubes kowe sing nemu segandok nyong sing nyonyor kaya dicengkewe karo Prabu Baladewa nyong dicengkewe karo Prabu Baladewa diantemi diado dicobaki ditempili diceweri arep kepriwe jajal iki nyong tak bot-boti munggah nang panangkilan nyong munggah nang panangkilan wis pokoke nyong munggah pede banget nyong rek nyong munggah pede banget nyong pancen sengaja ora melu munggah nyong ya kenang apa sih nyong bebah angkan-angkana basane pati jekatit nyong bebah nyong sing dadi anu wong sing seneng anu kuwi bae sing anu fleksibel fleksibel kok ya kaya gue pokoke lah nyong bahasa-bahasa sing anu mandane-mandane nyong man kangel nyong mau bebas sing menang-menang nyong intine kepengine anggar kira-kira anak kanan sing bebayani bres bae kok sing maring nyong sing Baladewa nah terus anggar kaya kepriwe jajalan kepriwe udah kaya iki jajal kepriwe deleng sing dindel-delen anak-anak Pendawa sing arep padang rewangi karo ramane endi prak lah bangsane Antarja ana wur munggah nang panangkilan bukan dudu dudune urusane nyong endi keton be ora Antarja derek bocah-bocah arep kaya ngapa jeneng Antarja lho bisa ora nggugur tuku oke nyong mikine demet jane ora usah diderekna karo bangsane Antarja ora masalah nggo ngapa ora perlu Antarja si panganan apa arep nyengguyung karo darah-darane dhewek apa arep belane karo darah dhewek ngomong maring Antarja ngomong maring Bathara Garukaca ngomong maring Bathara Antasena ngomong maring Sena nyong ora wedi tak dadaki nyatane apa anak kaya ki endi sing den Antarja pret ora ana bantuane babar pisan mripat ora melek sih apa jane kenapa sih rek lara wedeng apa apa sih ngomong sih gena ngomong dipadu belerak lirik sih anu ngapa sih ngomong sih gena wis anggar kayak gitu caranya wis ayo anane wong loro derenggan dunjung dhuwur mendem jero karo jenengane wong tua ramane dinyek karo saudara Prabu Baladewa karo Pandhita Drona ayo siki ora usah Antarja nggo ngapa Antarja ora usah siki awake dhewe ayo ora usah Antarja ora Garukaca ora usah Antasena ora kurang ngomong ket mau nyong terus ngomong nyong pada mirik mau jar gua anu kepriwe mripatu blarak kritik nyong ora bisa mirik nyong anu kerah iku dongane yo ngomong anggarana daran Antarja kok iku ora ngomong jejelar kepriwe jejel yo kae wah disuwiti wis wah nyong bodoh apa ora melu-melu ngapa ngono rasakna dek mulane cangkem arep ngomong jasan jeplak duh cidakan nyong rek ngono tanggung dewek ngomong ya jawab apane
ngomong jadi ngomong jare apa sih ngono tanggung jawab karo omongane senengane gawe perkara lho tanggung jawab bari ngajok ngomong cangkeme asem ya Rantar jaga gaya rek hah Rantar jaga banget kok nyatane genanake Werkudara tuli ya manake Werkudara ya gagal Werkudara gede dhuwur panten persis bisa jibres kaya ramane ya rek ora sang alam tanggung jawab karo omongan ora sang alam garing jelimur anane kesu garing jelimur cem ngomong Rene aduh Rene ngomong apa ora usah kanggo Antarjonan ora usah kanggo Antarjo kowe ngomong apa ayo matur jenengan dalan darane nyuwun agung ing samudra pangaksami nyuwun pangapunten gindarane kula ingkang lepat ning daya-daya kula kepengin daran-daran niku ngertos jane ngerti perkara apa oh ya daran-daran kula pun minggah pun dados songkonane Rama Semar Purwa Madyawasana kula matur Kula sasampunipun kula matur teng mrika wonten Prabu Baladewa kepengin murungaken Rama kula Semar bangun candi ayen niku kepengin murungaken kula dereng pikantuk wangsulanipun Dara Kresna Prabu Baladewa pun ngumpah-umpah nesu kali kuda ngundat-undat Rama kula ngundat-undat kula mboten trima kula digelandang darane sasampunipun kula digelandang medal wonten ing panangkilan kula dijunjung dibanting sumbar aku ngerti Wor kowe mesti didekengi karo bendara-bendaramu sing jeneng Antareja ngene aku ora wedi Antareja kon maju ngene bendaramu gagah kaya arep kaya ngapake putuning ula ilate cawang sing kandha kaya ngono Prabu Baladewa eton apa Baladewa ngomong aja gue ora dan sih kayak gue ora kayak gue luput nyong ora di anu ngomongnya kayak gue mengko semremeng oh bocah nomang ora dipanas-panasin kok ya luput tadi Baladewa orang ngomong aja gue orang ngomong aja gue ora kalah-kalahi nyong oh udah terus senang zona bae lah kok nggak darah karo kaca darah karo kaca darah kadot darah kadot ono apa bawor sampeyan dine karo darah Prabu Baladewa darah Prabu Baladewa badhe murungaken Rama kula anggenipun bangun candi darane oh ya kula dinyek boten apa-apa Rama kula sing dinyek kula mboten apa-apa ning sampeyan dinyek kali Prabu Baladewa aku ngerti Wor kowe mergane didekengi karo Prabu Gatotkaca anakku Gatotkaca ora wedi ngene arep gagah-gagah kaya kae anak buta turunan buta gadilen edan kepara apa yang ngomong aja gue mari Gatotkaca ora lah gue sih ya wis tenang bae nang Mas ora beresan kanane kau pada gelut nyong campur sadinan iku beres kanang darah tasenan
aku. Ndara Antasena tuh ngerti sedurungan awi winara. Udahnya dari badak-badakan bangsane karo Gatot Kaca karo Antareja. Ndara Antasena ke lain daripada yang bukan. Orang kena gampang udahnya. Pamaning Ndara Antasena, wow, terus Kang Kalimantan, wus. Tambah rahayu. Dan ngerti Ndara Antasena, ya ngerti ujar-ujare. Bawor, Ndara Srenggini. Ndara Sartini. Reng, hah? Nyong sing nangis. Hah? Nyong. Apa rika kudune ping 3 nyong, nembe pindho. Ani mundur. Nyong sing nangis. Gugup bae nangis. Bawor, Ndara Srenggini darane. Ana apa Bawor? Kula nyuwun tulung lah. Kula dipun gelandang Prabu Baladewa. Dipun gelandang Prabu Baladewa. Mergane Prabu Baladewa kepengin murungaken Rama kula bangun sandi. Ning nuwun sewu sesampunipun kula mboten trimah menawi dereng pikantuk wangsulanipun Prabu Kresna kula mboten ajeng wangsul. Prabu Baladewa kepengin murungna jengkel kali kula dilarak medal ning Panangkilan Jawi. Kula diantemi, kula ditempilingi. Lah ning nuwun sewu, kula dinyek mboten apa-apa ning kula sing mboten trima niku sampeyan dinyek. Sampeyan dinyek. Dinyek apa Prabu Baladewa kelawan Srenggini? Sampeyan dinyek, aku ngerti Bawor. Arep kayang apa? Kowe wani karo aku mergane kuwana sing dekengi, kuwana sing belani. Bocah-bocah Pendawa, Antareja, Gatot Kaca, Antasena, Srenggini. Aku ngerti Srenggini melu. Ngene, kon maju sisan gawe Srenggini. Arep kayang apa? Srenggini kowe anake Yuyu. Batuke anak capite, ora umun aku ngene. Srenggini kon maju. Sing kandha kaya ngono Prabu Baladewa. Deneng orang gugu ya. Dalane aku ora percaya karo kowe. Yen Prabu Baladewa ki ngenyek karo Srenggini, aku ora percaya. Priwe kireng? Wong sing ngomong nyong nggih.